Oke, baik saudaraku semuanya, dusun Klumpit yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu pesinden luar biasa. Aku delek sih ya Mas ya. Iya no, ben surprise. Delek yang kene ya. Pesinden yang mempunyai bobot 180 kg. Wah. Yo, ada siapa dia kalau bukan Chris John? Loh Chris John ini petinju masane kene petinju. Ngawur pesinden ayu lho kowe ngelokno wis sapi. Tapi untuk sementara biarlah berpisah, ku pergi karena terpaksa demi cita-cita. Kile piye? Malah dobrok. Kayak umam lho. Ngene kok jare modern ngene blek ndek kene lho kok malah padha ndoko. Sik. Mula matur sembah nuwun. Coba griyak-griyak wonten candak, Cak Komet sampun rawuh. Piye upamane diaturi sare rumiyin? Sare kaya. Diaturi munggah. Gawekno anu. Perahu layar. Rada slow ya. Tak tung tak none. Ya. Kene Cak Komet ana Cak Dodok minggawan sasun pagelaran atur panglipur dumateng keluarga agung Pak Miswan. Oh, tak. Jajal ukele kendang. Raja iki Dodok kok ngerti karo ukel to? Lah nggih kula ngepaske kendange, Pak. Kok iso ngepasne to? Kula penakne kula paske dadi tok jlong ya. Lah nggih kepenak. Coba kendang ngono. Kendangnya Mas, kata Mas. Yo. Terus. Alon praune wis tengah banyu. Lah iso lho. Lho gampang ngoten mawon kok. Lah iya. Ya Mas. Yo. Alon praune wis nengah banyu Kok gak anu Sik ta. piye ta mau teh? Iku kan gak iso to, Met. Iki Jane nggih saged kula pun latihan. karo Dodok lho. Dodok iki luwes kowe. Alon praune wis nengah banyu. Lho, iki lho. Semangat toh, semangat. Semangat. Aja lemes. Ayo semangat ya. yo. Heh. Ya sida ya. Situ no Pak. Halo. Sida tenan ora kleru ya. Lho kok Jangan kadung dipasne nggih. Jangan dipasne nggih pas lho Pak. Penak lho jane. Tenanan lho iki. Nggih, Mas. Iki ning Tanggung Gunung, Tulungagung lho. Lah mangkane. Tulungagung iki gudangnya kebudayaan. Budaya Gudangnya mriki. seni. Nggih. Sepenting kan anu Lah to, iya Pak. no penting. Ngepas noke niku lho. Penting niku. Iki nok lho padha karo nok lho. Leres. Gleng tulu gentak. Dreng nyun sewu lho Nggih. Pak nyun sewu kancane kadung merongos Langsung piye to? joget kadang niki mau lho kok Wis lak pengen joget. Nggih, lho. Ya joget to. Joget kok. lah ndi anu Lho, jare wis lak pengen joget. Ora pengen ya joget. penting nggih diiringi to Pak Jaluk diringi apa? diiringi kendang Kendang apa kanguru? kaya niki lho kok kanguru Apa teko kanguru perang niku napa Lah yo lek wonge anu Mas kendang ya Mas ya Alon Praune wis nengah Sepuluh sore.
Kowe iki pitik, Pak. kowe iki jenenge ora menghargai kanca-kanca sak. Sing mboten menghargai nggih niku to. Lho lha piye wong ngejeng Iya, ora wong pas. wis kepenak kaya ngono kok ora menghargai piye ta, Mas? Umumnya ya den tak dutak langsung dlang ngono nyapa dikei spasi bar. Ya omong dhewe kono karo sing Omong ngendang to ono sing nyapa kok ngendang malah lho. nesu karo Ngerti aku. ngono aku nggo kendang dhewe. Apa duwe? Lho, aku wis kadung kelop kok. Karo sapa? Cek golek. Lho, kok cek golek piye Sik to golek omonganmu piye lho to? kok golek. Omong ono sing ngendang. Sing ngendang ngomongi dhewe. Iki aja Mas. ngantek kowe Nggih. disalahke lho. Lah Ngono. nggih. Mas tulung Mas, kula niki perdana lho teng daerah Nah, ndi? Lah ngendi? ndi wong ditekan orene kok ora ngerti daerah. Diapalte lho geografine iki. Nah, geografi. Tanggung. Nggih Jumenglung. Nah. Ya jumenglung apane sing jumenglung lho. Dusun Klumpet. Lompet. Lompet Jenglung Harjo. Jenglung Lah Harjo. niku Jenglung Harjo kok jumenglung. Jenglung Harjo. Kowe kudu Mas, nisin lho. tenanan Mas ya pokok agar telang ngono ya Mas ya. Oh, iya. Bareng pokok ya. Tabuno bareng. Mas. Saya yuk. Garingan Mas kendang tok. Yo, ho. Hei! Ah, ho. Ho. Nah. Ho. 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 Tak tak. Ya. Lang dhewe. Loh, loh. Kowe kok malah Iya, nesu lho wis bener to para pengrawi Ya, yo ngomongi kaya Ya ngono. bener ning aja nganggo cangkam. Cangkem lho. Maksudnya ki ya gamelane lho. gamelane Oh, dirapane. gamelan. Nggih, gamelan. ya. Oke, yo. Gamelane Tak tok dino tang ngomongi ngomongi. sing cetha penak no yo. Ho. Gamelan. Ayo dol. Loh, kok sedal piye ta kowe iki? Wis gak Dol, joget iya. Omongan kok ora cetha. Lah kowe ra joget tenan kowe gak isin dipirsani para piai-piai mriki. Kowe ra joget. Nyapa isin Kowe mboten. nesu. Kowe nesu. Pak Miswan iki lho Pak, dagelane mboten prun joget, mboten dibayari nggih Pak. Pak Miswan sapa? Pak Miswan Sing digawe- digawe Pak Yatemo. Hei. ya temo gundulmu amblek gitu. Pak Yatemo ki manteni. Macane Mas Yatemo. Nggih. Pak Miswan sing gadah damel niku Bapake. bapake Bapake Pak Yatemo. eh Lah bapake ya. Ayo. Bapake Pak Miswan sapa? lah niku. Lah, piye to iki? pripun to jenengan kok malah Angel bulet mas aku. Pak Miswan menika putrane Pak Yatemo. Kuwale. Piye to kok malah bulet iki pripun Pak to? Miswan ki bapake Pak Yatemo. Nah. Lah masalahe Pak Yatemo ki bapake sapa? Pak Yatemo, yuk bab. Piye ta ki aku rodok kono mau. Sing penak Pak Yatmone kon rene. Lho. Wong sing gadah damel kok malah mbok kon mrene iki lho so. Jare Pak Miswan. Pak Miswan niku sing gadah damel. Nggih. Alhamdulillah niki nggih nyuwun sewu lho. Menika dawuhing pinanganten Mas Yatemo Nah, kalian pinanganten. unduh mantu, unduh Unduh mantu. mantu. Kalian Mbak Endang kuwi. Mbak Boy. Endang Sunarsih. Ngunduh mantu biasanya ngunduh pelem kada gedebuk lho. Kok iso ngunduh pelem barang ki nyapa lho. Piye kok, wong ki adat kabudayan kok. Adat kabudayan pinanganten kekalih lho nika Mas Yatemo kalih Mbak Endang nderek memuji mugi-mugi temanten kekalih saged pinanggih ayom-ayom tentrem Amin. murah rezekine Amin. selamat donya selamat akhirate dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah Rahman. nganten bahagia kados mekaten lho Pak. Heeh. Nganten anyar Mas Yatemo kalih Mbak Endang. Ini sudah terlihat dari ciri-cirinya tadi Pak saya di bawah. Oh, sudah ketemu. Nggih, nganten bahagia itu ciri-cirinya. Yang pertama Pak, Apa? nuwun sewu. Nganten berdua itu pasti akan saling senyum. Oh, senyum. Nggih, senyum. Senyum-nyum, senyum. Nggih, Oke. senyum-nyum, senyum. Misalnya sampean Mbak Endang, aku Mas Yatemo, mesti akan selalu senyum karena bahagia. Ayo. Piye gitu? Nah, senyum. Ini bahagia, Pak. Senyum seperti ini bahagia. Oh, ngono to, Ini ciri nganten yang pertama itu bahagia itu senyum. Bahagia apane tanggaku senyum-senyum ya gendeng. Wah. Kok iso gendeng piye ta kowe iki omonganmu senyume beda nek kuwi senyum-senyum dhewe, nek iki senyum berdua. Itu ciri yang pertama. Yang kedua, Yang kedua, temanten baru itu pasti akan selalu bergandengan tangan. Gak ngarah adoh, cedak terus. Misalnya lho digandeng ngene, ning ndi Nah, ning ndi lho sayang, digandeng. lho, digandeng. Iya, iya. Ape ning ndi nangka tumbas sapa ya Digandeng. digandeng, dijaki terus. Berarti Pak Diku kayak bahagia loh. Lah nyapa? Digandeng terus didisi ya digandeng, maem ya digandeng didulang. Kuwi Mbok Demi kena stroke goblokmu kowe iso. Iya ya tapi separuh. Beda kok. beda wong Beda. loro karo manten bahagia. Lah, kok. nah, digandeng. Terus bahagia yang ketiga cirinya yaitu selalu manja terhadap temanten kakung. Mbak Endang sih. Manjai mati piye? Manja sih Didik. Aku kangen saya. Aleman ngene ya. Ngalem wonge. Allah, saya kira
golek nikah ngene ora usah nikah, golek alemane, golek manja yo akeh. Apa? 3-5 yo akeh, Cuk. Lho, kok iso 3-5 akeh kuwi Lho lho? kuwi sales Apache, sales Surya, rokok-rokok kuwi anggar kuwi. Mas gak tebas rokok ngene iki. Ngalem merah kaprah lho kuwi. Kita kowe bar kenek sak slop kowe tok modelmu yo. Kon adol. Iki komet yo ngerti. Ya dongakno, komet ben dongakne mantene juga. Sinten? Nek koyo lho kowe kan iso ndonga to? Ya donga ya pokoke Duka. kaya sambutan iki dipirsani ugi Pak Lurah nggih rawuh. Lho Pak Lurah rawuh. Menika Pak Rudi Wilujeng Dalu Pak Rudi. Pak Uger-uger juga rawuh. Pak Uger niku sinten? Mbuh kene uger-ugere dusun kok klumpit Oh, uger-uger Pak iki. Uger-uger. Apa uger-uger padha karo Jogobaya apa Joko Tirta? Wis, pokoke niku lah. Pokoke niku lah wong Nggih. siji desa siji Injih. siji anu kok, siji pengucapan. Nggih, Pak Lurah Tesik Timur, Pak. Oh Pak Lurah. Injih. Asmane? Nek Pak Rudi sami kali jenengan. Masa? Jenengan Pak Rudi Gareng. Heeh, kono. Nika Pak Rudi tok. Ora ngangge gareng. Tambah Santoso. Pak Rudi Nak Santoso. Pak Rudi bedane, Rudi. nak Pak Rudi niku mboten bingungne, nak Pak Rudi niki bingungne. Kok iso Lah bingung nyang apa? Nak nggawe nama sing jelas. Eh, piye ta kowe Pak iki? dalang Jawa Timur Indonesia khususnya etanan ki. Heeh. Jawa Timur ki bingungne. Kok Apa? iso iki apa sing bingungne apane? Mbok gawe sing biasa ngono, Rudi Gareng ya ta? Heeh. Gak tau masak gareng. Ya ora? Ya ta? Enak. Oh, berarti tidak sesuai Malah dengan bingung nih. kenyataan. Bingung ya. Pak Sun gondrong. Hah. Ya arep potong gak ya bingung to. Engko lho gondronge ndi ya. Nek rambutnya entek, Heeh. Pak Sun gundul, Lah arep iya. enak. Mbok sing penak wae kaya Lah kudune Pak piye? Rudi lho ngono tok. Pak Rudi gareng. Lah nyatane ora tau masak gareng. Oh nggih Pak, jenengan berarti Jane ngapusi sekali-kali jenengan dalang lo masak gareng ngono. Wah, lendane ya bojone mesti maido. Kowe demen nek aku modelku kaya totok gerot. Mboten apa-apa sekali-kali Mbak, tampil beda. Ah, beda apa yang darani stres kuwi to kok ya. Mboten nek karet Pak Rudi niki kula saestu ngakoni. Pripun? Nika dalang ingkang napa kuncara. Lho, Wong ngono. iki andhapasor sopan Lho, santun. sopan santun. Dono weweh karo sedulur nisi seniman iki mesti apik, Mas. Tenang. Kono wewe piye? Seneng apik, seneng maringi. Heeh. Kaya awakmu dolan rono mesti diparingi. Ngono. Ora tau blas. Kowe ora tau nggenku to kowe. Lah kowe sowan ora tau rono kok. Blas rokok ra kecer. Aku rono bolak-balik belas. Tapi kan rokok tak sumet, ngono. Ati sumet dienggo dhewe. Sing lho kecer jane utise, ngono lho. Tegesane iki kecer. Ya wis umum. Coba dongakno mantene. Dongakno sing apik wonten Sing Pak apik Lurah. uluk Kaya- salam, uluk salam sing kaya apik. sambutan ning gone Wong Pak Lurah iki ngoten lho. tak kenal maka tak Sayang. tak sayang. Lho ngono lho Mas, sing apik. Nggih. Suarane diatur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dadah. Dok. Tiang klumpit ini nyuwun sewu nggih nek kula salam nih ndongakne jenengan jawab nih ndongakne kula dadi saling mendoakan. Ampun cengengesan lho nggih. Yo sampun cengengesan kowe iki lho sing ora pokro modelmu lho. Piye to, Do? Lah wong kowe sing mbok omong kuwi ora bener kok. Bener lho. Piye? Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita kok enak. Bocah cilik kuwi wis ngerti. Ngerti. Sing diomongno ki gak bener dhek paham. Wong salame mukadimah urut-urutane ya ora ngono. Urut-urutanmu ki lho gak bener, Mas. Piye? Assolatu Wassalamu wassalamu. ala terus asrofil ngono to. Lah iya. Lah iya. Assolatu wassalam. Lah tak cipok korengen lho kowe mak greget wong lho kowe iki. Rungokno sik. Assolatu wassalamu wassalamu. ala asrofil terus. Iya. Lah iya. Kowe iki diwarahi kok malah nggae nesu aku to. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya. Walah, kurang ambiak ta ya Mas ya? Bajul kowe iki tiba. Nah, kitno kancane kowe iki. Ya kurang ambiak nggih Pak nggih. Anbiya, ambiyaki jane pari to piye nggih Pak nggih. Ayo sing apik. Amma ba'du. Alah kok dijumuk gurine tok lho amak batu ki nyapa lho. Lha keliru dukane Pak Wiswan. Ya Pak Miswan, ayo terus nih. Saudara-saudara, saya di sini senang sekali bertemu dengan saudara-saudara karena malam hari ini saudara-saudara sudah berkumpul bertemu dengan semua saudara-saudara sehingga kita bisa menambah saudara di sini karena apa? Semakin banyak saudara maka saudara-saudara akan banyak Saudara-saudara. rezeki. Mari kita bedil ndase komet. Karena saudara Alah kowe iki lho kaken saudara. Kok kan iki. saudara itu to? Omongan kok ora Jarine cetha. banyak saudara ya banyak rezeki. Ya banyak saudara apik banyak iki. rezeki. Lah nggih. Neng nek katen saudara kan mboten pantes Ayo Pak, nggih? malah iku
Aku kata-katane. Kowe engko lek mangan ning warung entek-enteki lek kokean saudara-saudara sing melu. Lah, Oh iya ya. wong kene ra ngerti kita. Tapi suaramu kok iso gedhi ta iki? Lho, pripun to? Suaramu piye iki? Mboten suara tok sing gedhi. Kok iso gedhi apa? Apa kowe iki Wah, kacang kowe arep ngeres apa? deh, arep ngeres Kowe deh. apa piye? Apa? Ora suara tok sing gedhi terus karepe piye? Maksudnya rasa tresnaku nang nggone budaya iki yo. Gedhi. Tapi dhek suara-suaramu apik ta? Sae Pak sae. pripun? Niki Suara nuwun apa? cek. Suara apa ae njajal aku pengen ora. Napa mawon? Suwi lho aku ora petuk kowe. Napa? Lah nggih. Heeh. Napa sing lagu viral sakniki? Apa? Nyun sewu lho nggih, mboten Apa? kok ateges ngenyek lagu sakniki rusak-rusak sedaya. Apa? Sing anyar niki Apa? lagu Tawa Rondo. Enek to tawa rondo. Ada no. Ada, Pak. Nyangen. Lho, Piye to jenengan kok malah ngajak rono Lho, ae ya pripun piye to? to? Lah kowe kurang tanggap tawa rondo. Apa ngenyang piye wong dinggo tuku bensine telas kok pengen nyang nopo kok. Pripun to? enek lagu Tawa Rondo. Piye lagu Tawa Rondo iki? Kuda yang mana? Ya ta. Kuda yang mana yang Tuhan sukai? Jape. TikTok lah. Iya. Ya. Terus Kuda yang putih di dalam kandang. Ah, kan diakot nih musik kan Mas. enak lho. Ya ta. Iya, ape? Janda yang mana? Janda yang mana yang Tuhan sukai? Janda yang putih di dalam kandang. Alah. Janda kok ning jero kandang ki urusane Lah. apa to, Mas? Lah rondo jaran to. Apa enek kok rondo jaran ki apa? Nyuwun sewu Pardi. Ah, ah. Niki Rondo saestu Cak Komen niku suarane luar biasa bagusnya. Saking apike Pak, nyuwun sewu. Apa? Nembe teng mriki kula buka. Apa? Suarane niki badhe dinyang tiyang Jakarta kalih M. 2M. 2M. Miliar. Pak. Ngiki lho seksine. Lah kok ora diwehne to? Kula mboten Lah ditumbas swara sak ndase niku kan kalih M niku mboten diparingke kalih Komen. Nggih, lah kula nak raup pripun mengki. Nah. Ya, Bra. Ya, Mat ya. Kak. Wong kok nesu kula modelmu. Kowe iki sambutan kaya mangkono ki ya ora penak, ora pas Sing to, Mas. bener, Mas. Sing bener ki ngene lho, ngene tak war. Nyuwun sewu Pak Rodi. Niki nek Kene ya ora apa-apa to. Lho, ora iso no kudu ganti blocking. Gak tinggon nanti Wah lah ngono kok pengaruh lho. lho pengaruh wong kreatif kok mau padakne kowe sing ora tau mikir. Nah ya. Wilujeng dalu. Dulur-dulur ingkang tansah kinurmatan, dalu punika sedaya saged mangkempal kepanggih kalih sedaya dulur-dulur. Dulur-dulur, dalu punika teng dalemipun Bapa Miswan wonten ringgitan sesarengan mangempal kalih sedaya dulur-dulur. Dulur-dulur, dalu punika kan sedaya dulur-dulur saged ngampal kalih dulur-dulur. Mula dulur-dulur. Padha kene dilarang saudara-saudara kok. Nggih contoh ya blendes kaya Kaya. dulur-dulur sing mbakku manteni dongake sakinah mawaddah. Waromah. Kowe iso nututi iso nuturi manten ora? Saged no. Heh, Nyuwun sapa? sewu, Mas. Sinten, Mas? Mas Mas Yatmo kalian Mbak Desi. Mbak Endang Endang. kok Desi iki omonganmu teko ndi kowe iki? Halo, Endang Sudesi. Ora. Desi ora enak kok Endang Ngawur. Sudesi. Mbak Endang kalian Mas Yatmo nyun sewu, Ah. jenengan sudah memasuki yang namanya rumah tangga. Nah. Bale Wismo. Nggih. Nanti akan secara alami diajarkan kemandirian dan juga kesabaran nyun Wah, sewu. iki lho, tuwek tenan. Nggih, tungane kan muga-muga enggal gadah momongan. Iya, putra Mas penting. Yatmo nyun sewu sakderenge gadah momongan nika jenengan niku bojone badhe ngalami mesti sing jenenge duwe meteng. Meteng. Oh, Hamil. Hamil. Wong Hamil. hamil ki mesti bakal ngalami sing jenenge nyidam. Oh iya no, Nyidam. mesti kuwi urut-urutane kuwi sih mesti. Iya, wong nyidam ki rena-rena. Ah. Kok iso? Sing ora musime mesti dijaluk. Oh iya. Oh, ngono. Contoh kene ra musim duren, aku pengen duren Mas. Ya kudu ditibasno. Mas Yatmo ya golek duren. Oh. Dituruti nek gak dituruti bayine Ngiler. Ngiler. Nggih, dawuh tiyang sepuh ngoten. Lho pancen ngono kuwi Nggih, lho. Lho Pak. lah nggih ngono. Nek gak dituruti bayine ngiler. Bener kuwi. Ge ora musim bakso jam 1 wis tutup. Heeh. Jam 1 bengi. Ya kudu golekne. Hah. Golekne supaya bayine ben ora Ngiler. ngiler. Tanggoku kae ya nyidam. Nyidam piye? Apa? Peng anu meteng 3 wulan pengen adol omah. Dituruti bayine ndak ngiler. Iya. Dituruti saiki bayi lahir bapak ibuke kos. Wis. Oh, sae niku. Sae. Sampeyan jelas bocah kuwi dadi apa aku ngerti. Dadi opo Mas? Dadi rampok pitok anake kuwi.
Kok sok Lah apa nyusane wong tuwek kok terus ngekos itu, Pak? Lho Lha nyidam kok nyidam adol omah ki lho. lah iya. gak dituruti ngiler lho. Ngiler ya ben timbang omahe kadol omonganmu Lah, ngono. kok. Ora kepenak kowe iki kok tutur manten ki ya sing penak. Nggih, nggih. Piye amriye manten kekalih menika saged rukun awet langgeng. Saged awet ya ngger ora dinggo ya awet. Mau anggepi sepatu to piye kok gak Komen dienggo awet iki kok. Kok selengekan anggere dinggo awet ki apa kuwi? Lho lah nggih, baterai kan ora dinggo ya awet. Oh iya. Oh iya nek Nggih. baterai amre temanten kekalih mboten gampang tukaran nyuwun sewu niki enten resepe, Pak. Heeh. Resepe ingkang sepindah niku temanten kekalih menawi saged niku mengutamakan basa krama sing alus. Oh contone Contone ngene. sing Nyuwun wedok sewu. basa karo sing lanang. Nggih. Oh. Mas Yatmo. Kok Mas Yatmo kok lembeng. Oh iya. Aku sing sapa ki? Wis sing wedok. Yo, Mbak Oh. Irang. Aku Mas Yatmo. Heeh. Sayangku. Lah iya ndase diguwak ka lho. Ndase. Bareng blangkone diguwak kok malah ndase iso pesagi nggih, Pak. Kok kados saka 14-an. Heeh, yo. Siku lho. Sayangku. Mas Yat. Iya nggih sayang, pripun sayang? Kamu kangen mboten kalih Mas ya? Nggih kula kangen sanget. Cium dong sayang. Mas Yat. Pripun? Wonten tiyang kathah. Mboten napa-napa awake dhewe kan pun halal. Kedimawan nggih. Nggih. Aduh. Pasangan kok ngidoni apa ana to, Mas? Ngajak nasihati basa kok teko cium teko. Lho, basane Tak halus kan pangan mboten dasmu, mungkin kok, tukaran kok. to, Pak nggih. Lah iya nih. Sithik-sithik tukaran ora ngapuntene lho nggih, Mas. Lho ngoten niku. Apa kudu menyelesaikan masalah ora mesti? Lho nek ra mesti piye? Basa krama alus. Kromo kok kramu kowe iki kok mbleset terus. Nyapa to, ora kremi pisan. Mari niki wau lho, munggah teng mriku kok wonten kafe lah napa angkringan mampir ra gelem rene kok Pak Anggite. Lah terus piye? Jadi penak teng mriku mun kerasan terus e. Oh jan jajalanat kok. Wayahe kerja kok malah seneng-seneng. Lah kok ngertos refreshing kok. Refreshing nopo kok Kopine larang kopi. Nyapa rek larang? 50.000 sak cingkir. Mosok Mosok to. Pripun to? ning endi kuwi? Niki lho sing unggah-unggahan niki lho. Kowe mampir rono. Darat niki lho, darat. Heeh. Nah niku. Lah terus? Mampir niku. Lah kok nganti 50.000 lho. Kopi telu 150 niku. Lho lho Iso lho. iki lho. Iya wedok ning lilingi. Ya kuwi kelakuanmu wis gak malih-malih belas kowe iki kok Oh, enak ngene iki. penake kondi kok terus nyuwun sewu kersane mboten gampil tukaran basa yang kedua adalah aja rebutan bener ning rebutan salah Betul, Mas. sithik-sithik sepurane ya Dik aku sing salah Kula Mas sing salah. ora aku Dik sing salah Aku. emah aku pokoke Ya wis. Aku ora barbar. kok iso ya wis piye to Kaya resep yang ketiga Bener. harus enek tiga oh, harus selalu romantis kepada pasangan. Misale Sithik-sithik dikasih surprise, kejutan. wow, Surprise. hal yang tidak dinyana-nyana itu kan? Iya no surprise. Wow. Wow, kamu kok seperti bekicot gosong. Jadi Mbak Endang. Surprise ini misale dikai. Aku nang omah. Ya, sampean. Sampean lagi mantuk. Lagi mantuk, Mas Oke. Jatuh mantuk. Iya. Tak tak tak. Monggo. Sayang, Dalam. kejutan buat kamu. Makasih. Iya. Apa? Apa ki? Ulo. Iya toh bojone kok dikei ulo. Kowe ora cetha. Nggih, paling mboten teng mriki Ya. kan nggih paring panglipur. Suka parisuka. Suka parisuka. Seneng-seneng Seneng-seneng. dalam rangka penjadi musik kagungan dalam dosa ibul ben margia dauping siwi utawa sunu utawa putra nggih menika Mas Atemo kalian keng garwa. Nah niki Tak golekke kanca ya. oh Tak nggih. golekke kanca kalau nomor 1 2 3 4 5 6 7 8 tang tintang tintang. Cendol cendol. Salah Kalau semuti. Kalau met jawilen nomor loro Niki. nomor loro nah jawilen Niki. jawilen gandengan Niki. kok kuwi to gandengan Lah nggih. Teko. gandengan Lah terus Nggih. nomor kalih. lah nomor loro piye to kowe iki bener ngono lho Kok kula ketek. Weh, sabar Mas. Iki pepundhane awake Oh, dhewe iya, lho. iya. aku iki Lah kene lagi kene. Kene. Ya jadi nomor loro. Ya nomor loro. lah iya bener Kene lho. Heh. takonono sik gelem ora ngadeg Nyengek nyapa lho. Mbok yo sing ngalus karo wong wedok. takonono sik Mbak, wedok. Lho.
Ya wis cetha nek wedok mau nganggo sanggul, nganggo kebaya lho, Mas. Apa kuwi? Brengot. Wah, ya syukur. Piye to adik ngono? Kenapa? Aku dibubuk. Dik, aja kaya ngono, Dik. Iki nek mbok duduk, Nyapa? pecah. Untungnya aku madhep rono lah, aku madhep rono biar masa depan hancur. Purun jumeneng nggih. Purun jumeneng nggih. Nggih. Oh, Dek ora patek iso omong, Dek. Sindene bar kilipen beling. Ngene lho, Angger merem kertik-kertik. iki jenenge skotlet, Mas. Skotlet. Skotlet. Asido. Tunggale wonten kertas seneng. Ora usah dikai let. Skot. Lah iya men amrepe nak tak elet skot. Jane dia motor, Pak. Kene lho, kene lho. Yo, bleguk-bleguk. Bluk-bluk. Yo. Ayo lo. Oh. Iki pancen aku saka mareping rasa Cak Dodok. Nggih, pripun, Pak? Dalu menika saged pinanggih kalian panjenengan iso petuk karo komet saka mareme iki tak sugata karo pesinden sing miwing lencir kuning njlirit pawakane ya kuwi Gitar Spanyol. gitar Spanyol tur irunge kaya irung Bangir. londo. Londo kok blesek. Londo piye to ngece kuwi Eh, model kurang ngece. teliti. Mau wis ngarani aku Ditamatke to. lanang apa wedok? Nah, Ayo, wedok. nyapu aku mau arani lanang apa wedok? Nah, Guyon kemarepe Mbak. Mate wong lha guyon ki ya ndelok-ndelok kok Nyuwun ditamakne sewu dhisik. guyon kok Lah jenengan ya. dingeten nggih. Lah ya ning Mosok wedok ning kok- dhuwur panggung ngarani aku lanang, aku lek macak koyo ngene kok lanang ki lho. Rumangsa ganteng Ya ya. rumangsa ganteng. Wis bagus. Rumangsa bagus ya. Bagus awakmu, heeh. ngene ora ngono. Ngene lho. Nyapa? Mate nak pedho kanca guyon iki kan menambah usia. Dadi Aso ki, Mbak. Aku rasir guyon. Bersih, Mbak, bersih. Aku rasir kok guyon. aja tuh sabar tuh. Aja ngono berat-berat kaya. Lah timbangane brengosmu delon nyatit ning tengah tok koyo ngono iki. Brengos, Mbak. Kuwi breng. Kuwi Mboten ning brengos. irung lho, ning irung Lah iya. lho. Lho, nerokne. Mboten brengos Mbak niki, Mbak. Apa? Niki gurem. Rumah Guremi aku. kewan Nek apa? petuk wong wedok ngene iki mbok Lah ya, mbok dirayu. dirayu. Halus. Sing Aja halus. saling menjatuhkan ngono. Kula ngrayu niki. Lho ayune kliwat ukur kok. Lho sawangan ngedap-ngedapi koyo ngene lho. Iki ya batuke nyeloten Dani. Lho sawangan triti mripatmu celekno. Pipine duren sajuling. Ureng sajuling. Grana rumi. Irunge grono runi. Alah, lagi kacamatane ya apa iso? Lah nyapa? Glorot. Ora lah. Ngawur. Wong iki aja Lewat ndelek aku kantolane ngrayu wong ngene iki. Lah terus piye Nyapa? karepmu? Padha karo sing nang omah. Lho, kok sing padha karo ning omah Yo iki. rayu ya sing cili-cili ngono iki. Nyapa rayu kok. Lho, iki mau sik mau Kok anggap mau apa leten aku? gedhi. Anggap Anggap gedhi. Anu, mboten. Bang. Langsung Gedhi. bersih, Mbak, bersih. Tapi bentuk Suwen kuwi. Iya. Bentuk. Ora iso sampean trimo dina kok. Wong wedok kok enak Aku langsing ya, Mas ya? Oh, langsing jenengan. Lho. Ini Iki bukan- enek ngene to? Iya, Oh. ini bukan gendut. Piye to? Ini semok. Nah, ngono. Ah, Bedakno gitar antara Spanyol. gendut karo Gendut karo semok. semok. Gendut ki gajah tok. Iki gak. Ada rampingnya di sini. Lho, sawangan. ngoten. Lho, enek. Lho. Lho, enek ngene aneh lho. Ki nyapa kok Nyapa? cengengesan? Nyapa kok cengengesan? Lho nyuruh ngerti. Sampean kan go ngerti nek lugasan to. Ha. Lho iki mergo mbodi mergo ditekuk iki lho. Lho, Stadion kuwi nek wis ngenyek. cucul. Heh. Oh ya bekar ngene to. Ora no. Lu kok ngece sinden to? Sampean ki lho. Iki nek- Masane ganteng sampean. Nah, Ganteng Mbak, sampean. Innallaha Eh? ma'sabirin. Bersih, Mbak, bersih. Eh? Wong sabar kuwi keberat. Lah kowe dhewe Koyo nggih ngene masalah kok. Ngarani aku koyo ngono. Adek jual jabil ngene lho, Mbak. Nyapa? Loh, bales Mbak kok sampean diece modele. Oh, lho dadi kira gak wani apa piye? Masane aku ora wani karo. Aku yo wani. Masane pe
Boleh, boleh, boleh. Iki kan iki acting. Masane lho. Oh, tak. Ndak. Lanang maju, lanang wedok. maju rasane lanang nih wong lanang. Wong lanang ki menang. Oh, tak. Wong lanang kepala rumah tangga. Aja sampe diece. Ayo maju. Tak. Ayo maju. Kok kancamu mau antepi dhewe iki lho. Lah kene Bolokmu lho, Mas. Kudune kowe paham lho. Dikaplok lengan. Heeh. Bales lengan. Pipi. Bales pipi. Lho kok banter men kowe. Nah. Ayo. Dang, ayo. Nyapu wani. Lho kok balik rono nah iki? Dudone lek awakmu lanang ayo. Oh, kepala rumah tangga lho, Met kowe. Dudono. Ayo kepala ayo maju. Ora sawedi. Sawah. Ora sawedi. Suwe-suwe kemeng. Aku gak wani lah kono mak-mek. Mbok ya dirayu ki lagu-lagu. Lah ngono. Kayak tembang, enek Ayo, musike, nggih Aku musik. kan wanita modern. Enek gamelan ngangge gamelan. Iki Nggih kan musik nggih musik. Amriyatine lerem lho. iki pawakan Putri Solo. Oh, Putri Solo lho lek mlaku deloken. Solo kono. Lho, ngene. Ya nyuwun sewu lho. Delok mlaku, delok mlaku. Lah Iki pas iki lho. Oh, pas. Loro karo padha kenceng manise. Kenceng manis gundulmu abang. Sampe kok ya muni pas lho. Ya ya lah piye loro tenan cah iki. Mangkane tangane kaya raket tok. Blak-blek Iki tangan pot tenis. Ndagel ya irama kok bowok. Lho, iki tegese iki wong Tekes apa? Tekesan rokok. Ora Energik. wong wedok sing gemes karo wong lanang ngono kuwi, Mas. Kasih Sayang, tanda kasih sayang. Aku karo bojoku jotos-jotosan biasa. Ayo. Kasih sayang. masuk. Tanda cinta, ini tanda cinta. Insyaallah rong dina nek entuk bojo ngene iki mlebu PKU we. Apa PKU? Rumah sakit umum. Tenan kuwi. Wis to, penak-penak. Contohnya itu. Coba rayunen Diajeng. romantis. Injih, Kang Mas. Juru Oh, cara ketoprak apa cara anu? Cara cah nom, Pak, Oh, cara cah nom. Wah, Cah Musik. nom Musik. Lali aku, anggere eling nang omah kan laku nyeluk diajeng. Sayang, Iya sayang, aku kangen. aku juga kangen sayang. Kangen bingit. Ini kangennya sayang. Aku juga. Aku Api juga filmnya kangen. Doraemon api iki. Doraemon. Kok iso Apa Doraemon kok piye ta Doraemon Mas ya? iki? Lakone apa ta, Mas? Lakone Asmarandono. Kemesraan lho, kemesraan kok iso ora duno kok. Satu lagu buat kamu sayang. Iya sayang. Karena aku melihat kamu tuh seperti melihat pasangan hidupku. Jreng, pakai musik dijreng, dijreng. Cek Mas, jreng. Sumet Mas, sumet. Wah, muni ngono ya pantes to. Lang luwak laki pantes Lho wirasa lho wisan. Wirasa lho ki wis. fales. Ngene jenenge sirik. Sirik Ayo, tanda tak. dek ora iso ngrayu aku sirik. Sirik iki lho. Heeh. Yen aku kangen. Iki suarane penak tenan. Kangen karo sliramu. Oh, Tak sawang-sawang luwes fotomu neng dompetku. pasang ideal. Ngadeg pun, nggih, pun. Ngono carane. Wong wedok luluh, Mas. Atine luluh. Kuwi contoh kok. Contoh kok. Kok enek empun mengapa? Rosa dek rosa. Lagu sing koyoke merayu ngono Mas, ayo. Sapa sing ngapain ngerayu? Lah piye tok kowe iki? Kan yo genti awakmu ora. Kowe iki wis gawe lara atine kene lho, Mas. Paling penting yo ngobati ngono lho, Iki Mas. macake ket isuk mau jam 4 lho dek. Papat subuh wis pacah. Butuh betul awakmu kudu dirayu bengi iki. Aku tak melayu kok kene. Ya dari situ ya. De, Mas, de. Aku mau kembar karo kene. Sayang, Kayak dia lho, gudak-gudak aku beran. Alah. pengmu lho. Perang-perang dino kok budek kayak. Rayuan kok tukaran sik iki malah. Krisni Ayu nih. Dengarkan suaraku. Kasih. Glek. Krisnia, Iya sayang. sebuah lagu untukmu. Iya sayang. Kok iso kaya omahe rayap to? Apa kae? Omahe Rama kok omah rayap pripun lho. Ru mama Roma. Omahe Rama, Romahe Rama. Omahe raya. Ora tau ndelok Kelana 2. Panjen aku biyen jarang duwe TV aku. Tipine rusak. Hitam putih. Hitam putih. Apa tuh lagu? Loh, Roma biasa lagu Lah, kowe. asmaran lho. Ndang. Aku Aku wis kadung seneng Mas iki lho. sindene iki lho bleng aku. Lho, Bleng eh, piye? Masane kene ruwet. iki paling ora iki ya kaya Ayo.
Rita Sugiarto to awakane. Oh, Ani. Ani ya lah paling kene. Ani kepethuk Roma. Ani Mas. Ani. Ani. Wis mulai kasih sayang. Heeh. Sungguh aku tahu kau rindu padaku, Ani, Ani. Kok malah gitu tim ya? Padaku, aku juga rindu. Ya ngono lho, Mas. Kayak aku mau lho. Tapi Apa kuwi? kamu kok kayak tarik tambang sih? Lah kaya sing mau lo kan ngene Sing to, romantis ngene lho. to. Romantis Aku sih. munyer lho. Iya, lek munyer iya. Geretmu lho aja banter-banter Loh, kok. sampean wong lanang lho, yo Ram lho. Lungkone kaya tenagane kaya sapai. War muni sapi mok sapai. Kowe delokne sapi lho, Nduk. Sampeyan Anu tidak sapi, sapi, Mbak. Mbak. Boten Pak tangga kula sapai. Ngawur. Pesinden ayu lho kowe ngelokno ke sapi. Tetapi untuk sementara biarlah berpisah, ku pergi karena terpaksa demi cita-cita. Kile piye? Malah dobrok. Kile piye? Kayak aku mau lho. Ngene kok jare modern ngene blek ndek kene lho kok malah padha ndoko. Sik to. Jan iki pasangan wong apa pasangan sapi kok jerum kabeh. Wah, kene ambil Sampeyan posisi. kaya mau lho, Mbak, kok malah melok duoprok nang ngisor ki Kene nyapa iki lho. wis ambil posisi. Ya. Sak pira Mas? Anu repe Mas. Ayo. Semeter ayo. Loh, ate kok dhisik. Untuk sementara biarlah berpisah, ku pergi karena terpaksa demi Jalan-jalan. cita-cita. Ani, Wow, so sweet. Romanya apa? Romanya apa? Roma kucingen pupune. Nyapa to? Roma kok kucingin pupune ki nyapa? Kado asli to. Asli. Nih. Bateken to, bateken. Apa kuwi Mas suarane? Meletus ketok. Ora enek Roma kok kucingan Ayo. Roma Irama. Lah ya Roma Irama paling gak sing dirayu ya trincing lho iki sak mene kok. Sapa ngerti wonge ayem. Ayo. Iki lambang kemakmuran iki kaya ngene iki. Timbangane bojomu. Nah, Menes cungkring, Cungkring. dinda setok ayo. Nah. Klotak lek aku ngono ayo. ki bojomu ndak pindang lho lah tenan to kualat. Lah Gimana tuh? Gimana tuh? ora cetok. Ben ngatur tembangan iki nembang iso lho iki. Saged. Lah iku Iso rame guru masane kan kene mlaku bisu tok. apa piye? Rene, Ah, spesial nembang kanggo nganten. apa? Wis sing khusus temane manten. Apa kuwi? Oh. Wis to, yuk Mas, anu nyun lagune Cano Mas. Canam. Spesial lagu kanggo nganten. Yo. Tak uruki sindene Pak Rudi Gareng kok ora anu Wis manut to komedi kaya Wong ngapa? wedok kok mbok mak-mak iki piye to Mat iki? Piye to? Wong wedok. Lah ngono dhewe. jarene emang ra Eh, Mas. doyan. Lah iya. spesial buat nganten berdua. Oke. Terone. Oke. Ayo. Chris. Iso. Ayo ketiga. Salah. Sidik lho. Ngono tok kok. Iya. Ayo. Ojo kebablasan. Wis kading meneh. Wes. Iya. Yuk, come on. Oh iso wong telu kompak. Asik. Mantap, Mas Toto. Asik, ikuti lagi. Blok 3.
Nogeng Trinaka Sari ri wala wal jeneng kadul dolan nawan-nawan delok nganten diteno nombe so gedhe dadi apa podeng Kok tak suwuk bledos dasmu lho kowe. kok enak Amen ngidu ta wong loro Iki padha karo ngeceng nganten. Apa enak nyanyi lagu nganten kok ngidu. Doktrina Gentrinaga Sari Sari. enak kata-katane nganten Kata-katane ning ndi Doktrina? dolan nawan-nawan delok nganten ki mau temane nganten Wong ngono kuwi lagu wis dingge manten ya ngono Oh, kuwi. alah ngono Oke, kuwi. pokoke digo manten. Enak kata-katane nganten kok. Lagu nganten. Wonten pamundutan iki wau. Apa? Anu lali apa? Oh, Anu, wow. nduk. apa? Iki ana gubuk asmara. Nggih, Nggih. gubuk enten. Iki tae padha sulaya kabeh iki wong-wong. Ndak perkara bacot adike manten mau ngersake Gang Doli. Ana sesideman, ana sesideman. Deman. Gubuk Gubuk asmara. asmara. Gubuk asmara nggih. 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 Sisiane, do, Dang sisiane. siarno. Oke. Maju. Dodo apa komet sing nyane Kamu sih, sembarang. kamu sih. Endi sing apik? Oke, baik saudaraku semuanya, dusun Klumpit yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu pesinden luar biasa. Aku delik sik ya Mas ya. Iya no, ben surprise. Delik ning kene ya. Pesinden yang mempunyai bobot 180 kg. Wah. Kok mesra banget. Ngono lek nyiarne iki pesinden yang langsing ngono lho aja bobot sakmono ya wedi penontone saurunge ro aku. Pesinden yang sangat langsing. Pira bobote? 3 kilo. 3 kilo kaya beras aja niki apa? Sing. Yo, ada siapa dia kalau bukan Chris John. Loh Krisdoni petinju masane kene petinju. Kristi. Dan sampeyan ora enak apike lho ya aku. Kok sing apik ngono lho. Iya, sayang. Aku kula nangis piye lho. Iya juga nak itu. Bola kok malah tak bacok dah. Weh, kok gak romantis kok mau bacok piye to? Kon meneng angel lho. Nyaro sing genah sing penak lho. Yo, ada Chris Nia untuk Anda Gubuk Asmoro. Dan nyanyi. Loh, kok kongkon iki lho. Kok Kaya nek iringane to kaya. Iya, sing oleh burungan aku. Yo, iki digawe trantundung dadi entuk tak jleng. Nah, ngoten. Malah hafal aku. Apa? Trak tuntung. Apa? Lah ya apa? Apa? Tak dudung terus Gubuk Asmoro. Kowe anggere jebles wae lho kowe iki kok. Ya awake dhewe kudu ngono. Ah, nggih. Oke, hik. Yuk. Darahnya kecil.
mau Matur pundutan nuwun. saka pinanganten Mas Komet. Nggih. Saka Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Terus iki nyuwun pangapunten rada gembil kamardikan sithik ya Cah Bagus. Oke. Menika wonten keluarga saking temanten badhe Oh, asum ada. tetembangan menika Nggih, Mbak Aidia. Enten Aidia. Oh Mbak Aidia, nggih wonten-wonten menika wau Coba ingkang sampun pinang nggih? sampun Tasih, sampun. tasih niki. Oh ngaten. Pinang nggih wonten pundi? Monggo, Mbak. Nika sing. Oh ngaten diaturi munggah rene kene Cahayu kene. Oh. Ayo. Ewa. Roro Mangli. Komet kowe nyedek nyamuk kulit engko sing tepak lho aja terus jejar-jejeri ngono kuwi. Injih, wilujeng dalu Bapak Rudi. Wilujeng dalu. Mbak sinten asmane? Aidea. Aidia. Komet golek engko sing apik to, golek engko sing apik. Kaya Kowe iki mbok jaga jarak lho dadi Aku wedi. jaga jarak lho. wong lanang ketemu wong wedok nek kowe pangkah nyedak-nyedek piye to? Lah, Komet iya, ki nyedek-nyedek piye to? Kaya dodok iki lho pas iki lho. Golek engko sing apik. Kurang aduh ning Pak Wono kono, Mas. Sikile lho, sikile tumpang ning panggung, sikile tumpang ning panggung. Lah sikile salah pundi? Ayo diguwak to. Lho, sikile nek loro kitae. Anu dhewe ya aku tak ning jeding ngene ya. Macaku ora sanes Nesunan gopok emen. Idea. Lho, jenengan niku tiyang pundi mboten ngerti gopok niku? Kupinge iki lho kok gopok men ora krungu. Niku kopok. Ya wis tunggal. Jenengan niku nggih kleru ngoten niku. Wah iki kewendel Jadi kok iki. teko-teko kok nyeneni wong ki urusane apa? Mbak Ning, Heeh. Ning sinten? Kula gadah jeneng sinten lho? tiyang kula. Mbak, lha nggih namine sinten? Paring asma sinten? Kula Aidea. Aidia, mboten anu nggih, los nggih teng mriki mboten napa-napa nggih. Los. Anake nggih. mboten nangis. Anak sinten? Dereng kedah anak to. Kula tasih SMP. Oh, ngene lho dadi golek ngene. Wis legan po iki anu carane ngono kuwi. Nyapa kowe arep nyang. Anake gak nangis lho. Kula dereng lho. Oh trike ngono kuwi. Trike ngono kuwi. Duwe pasangan apa urung carane kaya ngono. Iya goblok goblok. Ya ngoh cengok. Modelmu kok iso goblokno wong lho. Enten apa niki? Enten apa pripun? Lagi jenengan lho ajeng apa? Lho ajeng napa Lah, piye? lembah to kok ya. Aji gelut jenengan. Mboten Mbak, guyon. Bener Mbak kowe bener sampean Mati. sampean ki tetep menang Mbak soalnya piye mriki nek kono wong adoh kok. Lah kula niki wedok nggih menangan kula. Oke kudu menangan. Wedok kuwi saka tembung diawe mesti ndodok. Dodok. Awen awe. Lah iki niki diawe kok napuk. Lah iya kuwi mergo. Tapi Nduk, Cahayu, nyuwun pangapunten menika kan wonten pundutanipun Nggih. Rena kalih menika salah setunggal kemawon nggih. Antarane caping gunung napa sing napa ikan dalam kolam. Nggih niki Sing ngapunten. pundi? Niki caping gunung nyuwune versi selawat. Oh, caping gunung versi selawat. Oh, versi Wah, selawat. iki solehah, men. Lah nggih niki Mboten gini ngomah mboten solehah niki. Oh, teng mriki tok. Injih. Oh, iki dijunjung ya angel iki. napa niki napa versi selawat? Heeh. Nggih, hadroan ngoten. Hadro nggih sekali-kali ngoten niku dadi Pak Rudin kuwi terasane kebuka aurane. Oh. Nah, Rumangsamu, Rumah samu iki rukiah apa piye jane? rumah sama UGS apa piye? GS niku napa? Golongane setan apa piye? Lho malah ngaku. Lho kok ngaku piye? Iki ngomong dunungno kok iso. Ya. Ngaku. Tapi caping gunung nggih berarti nggih Nggih. wes. Tapi Sepinten? Sakmono. neno nano. Ya. Iki ketake pesinden iki ketake. Napa nyinden to Mbak biasa? Wah musik, suara musik. Mboten, biasane kula ngamen teng mriku. Jenengan mau kan mampir angkringan. Nggih. Nggih, niku. Lho. Met undang iki mau. Mbok gak krungu. Oh, KTP-mu katut apa ora? Oh suara musik mawon, damel kulinane mboten gamelan nggih, musik nggih kulinane. Nggih musik ya nggih. Ayo nggih. Gus, Nggih, langsung. gedekno titik Gus. Caping gunung umum. Semanten. Di zaman berjuang Anjur kelingan anak lanang biyen Walang tak iki. openi Nah, jogete nek. Anjur Para bapak, saiki para ibu, monggo kula aturi saur. opo Lah, lah, kok saur, saur. lagi.
aku ngomong ngono kok. Menawa piye? Salat iku cagake, Agama. kuncine Swarga. sing ngomong neraka sapa? Menawa kok neraka. Wah berarti aku sing kleru rungani, sudah rungani. Kita pacari yo tadi. Wong Tak gulung iki panggunge. Tak gulung. Urung mari ya. Sik. Ayo. Waduh. Kowe modele kok petuk mbake kok minder nyapa lho Mat iki. Ndruk to nek minder apik kowe ketara. Galak kuno karo kene. Wong wedok ngene iki Mas, wong wedok tegas disiplin ya kaya ngene iki. Cocok kanggo mama. Nggih Mbak nggih. Injih. Lho, ngoten lho. Yen jejeg salate bakal jejeg aku mone yen ninggal salat bakale rubo agama robile. Luar biasa. Pencerahan iki Met kanggo kowe, kanggo awake dhewe kabeh. Nggih. Terima kasih nggih, Mbak. Sinten niku? Aidia. Idea. Ngopi dalem wonten ngriki nggih. Mboten, kula saking Tenggarjo. Oh, Tenggarjo roh Pramet kowe. Tenggarjo. Ya Wah, Tenggarjo iki kono. Lha rono parepe ning Ujang paramu rono ki nyandi. Rono ki nyandi. Cah iki kok roh mujang barang. Ya, lah yo mumet ngono. Lho, roh iki lho Mas aku ning Oh, Mas Ujang. Komet. Nggih. Nggih. Matur Injih. nuwun nggih Cah Ayu. Injih. Menika tetembangan selawatan ya kanggo kanca-kanca manten, kanggo dulur-dulur manten sing padha kepareng rawuh. Injih. Buat temanten berdua semoga selalu sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Coba di matur sembah nuwun nggih. Nggih, matur Menika, sembah nuwun, Bapak. Sumbangsi saking panjenengan padha karo donga tumrape Soibul Bait utawa sing kagungan dalem. Injih, amin ya rabbal leres. alamin. Nggih. Mbok Komet niku sok didongake munggah swarga Komet iki. Nggih, anu nggih ning bijing-bijing mawon. Ketoke ndelok wajahe kok ireng-pereng iki ketoke neraka Komet. Napa nek tek ngeri-ireng niku mesti neraka to, Pak? Aku Malah koncone neraka. akeh kok. Coba peloki Mas. Ah, nggih, pelok. Nah, menika Mbak Aidia. Menika saking keluarga besar Pinanganten. Nggih. Tetembangane selawatan wis bisa gawe pencerahan kanggo awake dhewe kabeh. Nggih. Wis Coba Pak. iki sing gawanmu saka Bojonegoro iki seragame padha. Nah, kan sama to iki. Nah, Nggih, iki. padha ungune, Pak. Sami ungune. Ungu apa pink to iki? Pink. Oh, pong. Pong. Nggih. Iki mau tembang kangen saka genduk pipit mustika locak dodo. Onje Parudi. Dadi panglipuring penggale kagem para rawuh sing padha ngrawuhi Pinanganten dalu punika locak dodo. Oh nggih Parudi. Komet cocok apa ora tembang iki? Biasa. Kok iso biasa wong kepenak ngene lho kok ngomong biasa iki lho. Ayo nang kono. Tembang kangen wis diaturke nyatane kowe ya njoget cak dodok ya menikmati apa kowe menikmati lho men. Anane kula joget menika merga kula mboten kena anak wonten swara kendang. Apa ora kuat? Kula niku nek krungu kendang kudu joget. Sebabe apa? Penak tenan. Maksud kaya katuran rawuh jaranan sapi tripun. Teko jaranan Sapitri iki nyapa. Iki wayang ngono teko Wayang niki luar biasa ingkang baku nggih menika teng dalemi Bapak Miswan mala kramaken putranipun. Mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sakinah mawaddah warahmah kanggo Pinanganten sakloron muga-muga tentrem ayem selawase atut runtut runtungan lo Cak Komet. Ket mau kok ngono. Iki ndak wau sing ngendikane Pak Rudi wae to. Iki omong-omong irama iki ya ngene iki. Oh, irama. Iki ngene-ngene Cak Bagus, ngene. Pripun? Menika wonten seniman kecil tapi sudah berani tampil. Iki ana iki aku nek mampan ngono iki ana Genduk Mahesa, iki penyanyi saka Tulungagung, iki penyanyi cilik tapi iki wis cilik ngono. Lho, nggih nek cilik nggih cilik kok. Mosok Penyanyi cilik tapi pun saged napa ngoten kok. Lho, maksud bocah cilik Nggih. tapi wis cilik. Ngono maksudnya ngono. Lah nek gedhe nggih mboten cilik. Lho lah iya bener ora omongku. Nggih legi Lah leres. terus apa salahmu? Lho, piye to iki kok sada Sulaya sulaya kok angel to Cak omongan. Iki penyanyine sik cilik. Nggih. Lah saiki wis cilik. Ngono lho. Lah pancen ya cek cilik. Lah iya. cilik to, Pak. Lah ya bener to. Nggih, Ya Mas
Maksudnya iki mboten ngoten, Lah Pak. nyang apa kowe kok ngetokke keris kok protes ki nyang apa? Maksudnya iki penyanyi Apa salahmu? Ngono lho. salahmu mana jenengan kok salahku. Lah kok aku sing mau salahne ki lho wong aku. Maksudnya iki penyanyi cilik sagete napa? Ngoten lho. Lho nembang bisa. Lah nggih. Wong jenenge penyanyi mosok isone salto kan ya ora mungkin. Nggih mboten mungkin. Kuwi jenenge penyalto malian ngono lho. Niki cilik tenan. Lah iya Nek daerah nggonem Piye nggon? gonem. Nggonem iki basa Bojonegoro mok gorene ra ngerti kok. Iki engko iki senengane lagune Dewa Tresna. Kowe ngono. Ah, engko biasane iki kan nyuwun duet kalih Om Rudi Gareng. Engko sulih panjenengan ya. Lho, Nah, nggih. bagus. Dodok suarane apik engko Oke, duet karo siap, siap, Dodok. Sing suara sing persis sing. Nggih. Heh, heeh. Nggih, wengen Coba anak kula. Malurodi. Kene Nduk, Mahesa. Maisa. Mangga, Maisa. Mangga, Dok. Ah. Wah, ketiwasan mo. Napa? Keturun bocahe. Ora. Ora. Tasih. Ana. Iki badhe sembangke tetembangan buat kanca dulur sumur kewareng kamu dalu menika. Juga buat mempelai berjuang Mahesa. Kene Nduk. Oh. Oh. Jebul nggih cilik tenan nggih. Lah iya, lah iki cara sing gawe sepatu ngono iki komet apa ya pantes? Lah iki kan ya luwes. Wah, jenengan dereng ngerti nek kula apa badminton kok. Badminton, badminton iki lho, Sa. Iki jenenge pasangan tetem apa busana sing pas ngene iki. Mau sekali tempo komen gawe sepatu putih to ben kaya sikil kebo kowe. Sikile sikil kebon apa malah kados. Lah iki bocahe miwing pantes lho. Lah niki pantes lho sikile resik putih lho. Nah, Pas. Nganggo ki kaya donal bebek. Donal bebek ki apa ana lho. Selamat malam. Nggih, wilujeng dalu. Oh, namanya siapa sayang? Mahesa. Mahesa kelas berapa? Kelas tunggal. Besok kalau PAUD. besar cita-citanya apa? Kula dokter. Dokter apa manusia atau hewan? Ya Allah. Dokter. Manusia. Besar atau kecil? Nggih, duka nggih. Mas. Alah, sing kecil-kecil ae dokter anak ya, nek besar ya. Besar kena apa? Apa ora gila iya to? Lho gilane kena apa? Lah nek besar manusia besar masalahnya apa? Alah tak cilik ngono paling. ya bener lho, komen iki bener. Niki to? Bener lho, Paling komen. tak cilik lara ya, Gur. Ngene iki mau nyontek dodok njajali pelan goleki welute ra karo-karo. Lho lah nggih, Kok iso teko welut barang ki urusane apa to, Pak? Wah, tak- Niku mboten welut. Oh, Mahesa menika kelas pinten Cahayu panjenengan? Kelas tunggal SMP. SMP. Ro ora SMP. SMP kok. Kowe iki mlakno mangan nang sekolahan to, Met. Mangan nang sekolahan ben pinter kaya cah iki. Ajeng kula pangan wis dipangan rayap. Ngono dadi Wis sekolah napa kayu sekolah jati? menengah pertama. Nah, disingkat SMP. Nggih. Sak anu, saged nembang nggih. Saged. Bisa. Mas- Sing marai nembang sinten? Bapak Ibu. Bapak Oh, Bapak Ibu. Nggih. Ibu sing pundi to, Nduk? Derek mriki mboten? Wonten. Sing pundi? Lah mbok diaturi mriki. Mbok diaturi mriki. Monggo cekar saking palenggan tumuju wonten ing sasana pepanggungan. Dodok. Ndang tak mboten. Alah. Iki kok main metek eta Mat yo. Alah mboten nggih mboten napa-napa niki usul. Usul piye kok to? Ibuke mboten kersa ya ora Alah, apa mboten salah kersa. kok. Tapi untuk Oke. Sohibul Bait, Pak Miswan juga pinanganten sakloron muga-muga sakinah mawaddah warahmah yo. Pirang taun lho ora pedhok karo Mahesa jebul wis sakmono. Nah, coba Di tembangin sapa? napa Cahayu Kembangnya apa? Tetep Dewa Tresna. Dewa Tresna. Tetep niku nggih. Oh. Nggih. Bisa. Oke. Temu kangen iki. Oh ngaten. Kangen kali komet napa kangen kali Om? Kalih Om. Loh, Kula mboten Bar kenal. pisan. Om, Ya, sudah pernah ketemu berarti Om? Lah iki kan cilik wis tau no aku Loh, temu. berarti ketemu kalian ini? Lho iya no. Berarti kalian ini ketemu. Nanti Ape ketemu. piye? Nanti Kowe- nang Pak Rudi ki tiyang kenceng mboten Nggih. nate piye pun Sinten Pak Rudi bengkok ya apa? Aku yang anggere petuk wong wedok mesti kenceng tak tak mantap. Lah, Pikiran. alah tuh. Daktu. Pikiran kenceng. Ini masih ABG. ABG. Anak baru Gedum. baru ABG apa? Enek nggonku enek ngomong ABG. ABG apa? Anak baru glundung. Aha. coba disiarne iki Mahesa kelas 1 SMP. Kelas 1. Dijajal sik to piye suarane men. Lho, Nang piye to, ora. Pak? Bocah dijajal. Coba sak larike nduk sak bake teh. Sampai delok yo. Wis kedangon gamelan heeh. Wis kedangon. Peyo. Cangkem. Kaya ngono kuwi. Bocah wedi ki lho.
Sabar Duk, sabar. Bu, Duk, luar sabar. biasa. Kene Duk gak usah wedi. Sama Om gak usah takut. Mek kowe tak beleh lho. Gak takut sini nih. Kowe ngedeni bocah cilik. Cuma Mboten karo ora kula nak usah dideni terus wedi Nur. Kowe iki ngene lho, sok neng lek rene, lek wayangan, ngene ben petuk cah cilik ora wedi iki. Ngono lho. Tetek melekmu cepoten sik to. Sing apa ta? Topengmu ku lho cepoten. Topengmu lho. Niki asli ye. Asli kok asli. Asli kok topeng kuwi. Asli ye. Asli. Aja mbukai oh. Aku eling ngundang anake kok asli nak. Iki lanang ngomonganmu. Kowe iki nek petuk cah cilik iki mbok rasa medeni. Basamu ki aja banter-banter, alon-alon wae. Nek kepenak ya ampun lah kok penak tenan, Dek. Wis ayu, pinter, suarane penak. Suara enak ki mesti keturunannya seni. Sampeyan kok wedi to, Dek? Aku gak ngomong aku. Iki ora wedi, Ora. gila. Oh. Ora ngerti kaya ngerti awakmu, kaya ngerti bekicot gosong ngono wis ya ta. Ya Dek ya. Ora go ngesong. Lah napa? Kaya roh cangkang tok tanpa isi. Nah. Sabar men, sabar aku Ora, kancane. wis gak. Wis ora aja nesu tenan. Wis kondang kono lho. Wis aja Aja nesu. nesu. tenan. Nah, lho duet karo anu Megawati. Siapa? Megawati sapa kok Megawati ku lho. Siapa niki? Kowe iki Mas aku Megawati sapa? Bu niki lho Bu putrane jenengan diwedeni komet niki lho Bu. Nyandak mboke cacah Kalau kowe. Bu nesu ku lho. Bu, kene Bu. Aku Ki, merasa. sing ngatasi sapa iki komet apa dodok? Dodo mawon. Oh, iso nembang. Wow. Sewu, Pak. Kula mboten pamer, mboten umuk lek masalah nyanyi niku nyuwun sewu. Juara 1 no saya. Oke, tamanno ya Mahesangko. Tamatno nduk. Tamanno suwarane Mas Dodok menika najan to awake mblenduk. Nah, lho. Kuwi pancen ya gedhi wonge. Lho, Persis Gitu, Pak. Nek blenduk nggih gedhi. Ora Jenengan blenduk terus kok cemak malah lah bener apa ora? bulet ta jeneng. Lah kok ngengkel to wong bener barang. Ket mau ki nggih jengkel kok ta. Ini nek penyanyi cilik tapi bocah cilik. Lho, nggih sami. Lah iki lho Mahesami wingi lho kaya angka 1 lho. Mosok arep nyanding kuwi 8 ora, mosok angka 1 nyanding bal. Lho, repot to. Kowe ngomong apa? saking gregeten. Ngono. Ayo. Pak gawe nen persis sing kaya nang kaset-kaset. Oh iya to, Pak. Suarane suara Pak Rudi. Tenono. Oke. Ayo. Dewa Tresna. Dewa Tresna Dewa Tresna ya Cahayu. Nggih, volumene jenengan tambahi rumiyin. Nggih, Kula volumene. suarane uwal. Wow, silimikmu to, silimikmu to. Wis SMP. Sing tanpa kabel. Ya. Wis, Ngoten nggih mangke. Nggih. Jajal. Cek. Cek, cek. Kurang mana? Cek. Kurang gede. Niki, ini wis go kabeh wis. Yo nggih. Mas Nggih pun aku. niki pun. Anu Dodok lek kurang gedhi iki Dok, kowe Dok, iki Dok. Oh lah aku cempolo ya, mangke yo. Heeh. Dek penak sing nggonku, Dik. Nggonmu gak penak. Apa nggih? Mik lho kok. Nyeluk Dik kok rasungkan karo putune to. Lah keng napa? Iki prayo celukane prayo enak to putune lek karo kowe iki. Nak. Nggih Pak Woh ngono. Aku koyo tuwa men to Pak jane iki napa lho kok. Yo, Dewa, tuwa. Dewa Tresna. Dewa Tresna. Mahesa. Sapa Ning Mas? Mega sapa to? Lali Pak, lali. Mega ki mbok Irendra kuwi lho. Nggih, anu Dik sapa mau lali Mega aku. Mega. Ama. Mama. HE HE. He. SA Sa. nggih Mahesa. Iya, Maisa. Nggih. Oh, kaya cah TK ya. Sik Dok rene dulu. Om kan suwi ra petuk panjenengan. Iki kok biasane wong lek petuk anu lah kan kaya anakku dhewe nggih sangu sekolah ya, Dok. Amit ya, Amit. Iki damel sangu sekolah nggih. Amit. Ora apa-apa iki ponakku dhewe iki. Engko komet biasane ya nyangoni sampean ora usah kuwatir. Matur suwun Nggih, nggih wis Om. terima kasih. Salam buat Ibu ya, Pak sama Rudi. Bapak ya. Berkat jenengan kula nggih dikenal kalih tiyang. Nggih, lho, iki aku Alhamdulillah. nggawe YouTube zaman semono viral lho sing nembang iki lho, lagune Dewa Tresna. Wah. Luar biasa. Iya. Sedina sing delok iso 3 apa pira kae? Telu ya sih. Maksude Telu ki sithik, Pak. M ngono lho. Tolong Anu pun diaturi Pak Rudi nggih. Biasane cak komet ya ngono lho, Nduk, biasane. Niku riyen Kula nggih. wirek niki. Saniki ora tahu saiki. sakniki ngirit. Anu sepurane ya nduk kebutuhan segala munda dadi bilang Biasane anu lho, biasane kuwi gogrok lho, biasane dodok bareng gogrok lho biasane iki. Gak Anu ta, apa wis gersang apa piye Caca? alah nggih. dengan ra ngertos mari kok. Saniki bensin 100 mawon dijaluk tenan. Wong ngono. Lho, Dane Sini balian tetep tak jaluk. Timbaku, lah iki lho. Nggih, napa? Sampeyan om pun disangoni kali Om to. Nggih.
amri mboten ilang nih tak gawakno sik duwite. Mangke tansaya ilang. Lha iki bocah pinter. Halus. Bocah saya ilang. iki halus kaya. Ilang niku wae. Anu nyun sewu mungkin selain tembang Dewa Tresno ada yang lain. Oh ndak ada ya sudah. Alah urung jawab bar kok enggak ada iki lho ben sok. Kaya. Diterusno ya nduk suaramu wis kepenak bakatmu dilanjutkan. Mungkin nanti jadi penyanyi Amin, hebat. amin. Iya ya. Muga-muga dadi seniman sukses. Sukses. Amin. Terus iso dadi dokter tenan. Nah, Wayah-wayah komet loro, Sing penting. sampean iso nyuntik komet. Nuntik. Lek loro lengen sing disuntik lengene, Lengene. loro bokong sing disuntik Bokonge. loro mata Matane. nah ngono. Lah aku wis langsung tes ae kok ndang kesuwen kok. Ora apa-apa met matamu sing penting penonton puas. Ora apa-apa. Kok motomu ganti. Ganti moto kucing. Aja keciliken. Lah napa? Diganti sing medeni mata udun. Lho, Nah. Lah niku lho dipelotot. Masa malah moto. Oke, terima kasih ya, Nduk. Oke, terima Mahesa. kasih Bu Mahesa. Matur Ya ya. nuwun, matur Salam, nuwun. salam buat Mama. Masa aku panggah mamah-mamah masamu. Ah. Gedang apa piye? Pokoknya semangat belajar terus ya, Nduk. Ngono Luar kuwi. biasa. Jebul wis kelas 1 to rumah aku mbiyen urung kelas 1 lho, saiki wis kelas 1 SMP. Jenengan ra ngerti perkembangane mari. Lho kok. lah iya. Niki kula tebak mesti kelas lurut. Heeh, kelas 1. Tak ternisik ya dokon. Eleh kowe iki arep metu ibuke. Kowe Lah bocah kok. Oh, lah kok ngyongkin kok. Halah kok jengki apane kok iso. Gak guyon to. Genane Kowe kapan-kapan yo kepenak nggawa kok. sepatu putih ngono kuwi to, Mas. Nggih, siap, siap. Kayak awake ben ora ketok anu cara anu kontras Ireng. ben nemen-nemen. Nggih. Nah, Awake dilabur. cara wong semu resikan Skincare. dadi ngono lho. Skincare napa cat tembok? Labur mawon langsung dadi langsung putih. Nggih, nggih, nggih. Ngangge gamping niku cepet, Pak. Cepet gamping. Lah ya labur. Lah nggih gamping. Coba iki ana Intan Budi Legawa. Nah, nggih. Ibu, Biro, Jiro, Jiro. Punyas, Babu Gulu, Babu Gulu, kalau iki mau kaya Mahesa iki nyusul aku ke jaman kelas 3 SD nek ora salah biyen. Suarane wis ora fales. Asli ngriki nggih. Wis pokok Tulungagung mriki. Oh, Tulungagung. Nah, kuwi jaman aku sik kerep mayang ning Tulungagung biyen. Dadi nambahi rakete kekadangan. Wis, terima kasih Mahesa. Semangat selalu. Ojo lali tetep belajar. Yang rajin. Rajin. Untuk komet ora usah getun. Wong uripmu cara anune lair luwih dhisik, pomo Mahesa ki. Lho kisbaine ibuke to? Oh, komet kurang ajar. Masya Allah, Kok iso lho, suudon ya lagi pisan. Wah. Malah digulak. Iki anu mumpung petok Cak Komet ya, Dok. Nggih, Pak. Iki aku pengen Intan ben duet kali Cak Komet. Oh, nggih, Lagune cocok. sembarang. Sembarang, sembarang. Sembarang dengah. Sing kowe iso. Wahai sayang kayak Oke. Manut panjenengan. Yang jambu alas nek kandang langsung kena. Jambu alas ya oleh. Kak, jam balas. Nyang apa? Kopi rek. Bisa kok. Berarti awakmu cek mikir koncone nek Aku ngono. mikir. Iya iya iya. Ya aku saiki ora mikir Apik, kopi ya. rek yo ben ora yo ben kok tak unekke. Nggih, lagu anu minta nadanya di A minor, Mas. Nah, ngono lho. Tiada kalimat dapat melukiskan betapa sayangku kepada dirimu. Apa? Tiada ibarat sebagai
Mahesa iki lho. dijak Boten nyanyi aku Maisane lho. dadal aku lho nggih lho. Mahesa apa ibuke? Lah iki mbok sumpah lho Bu Maisa. Ayo. Nggih, Mas. Ini aku ya pengen noleh lho. Lah. Wah, ampluk pisan rumah saku ya. Urusane apa aku melok-melok kok. Kok ngenyek. Lah kaya Bu, dagang atas-atas Bu nggih. Oh. bola balik. Teteske nggih Mas nggih. Oke, buat mempelai berdua semoga selalu berbahagia, selalu selamanya. Cuma kamu. Injih. Simbaku mekaten menika Cah Bagus nyuwun pangapunten gembil kamardikan kula tak mbajutke lakon sawetara. Nggih, Matur suwun rawuh panjenengan ora lali ya kuwi mangan melon dicampur gabah. Napa nika? Hadi temanten sakloron didongake tansah sakinah mawaddah warahmah. Amin amin amin. Aja lali parikan-parikan ngene iki. Nggih. Kudu Nggih. Hadi mangan melon ning Desa Gurah. Nggih. Manten sakloron didongake tansah berkah. Nggih nggih kripik gedang kripik telo timbang golek aluk balen lah. Alah kowe iki lho ora cetha kabeh. Parian mereka ya dodok lho, parian ya kudu mulih to. Contohana dok, Mangan jajan cedhake sumur. Mugi-mugi Pak Miswan panjang umur. Nah, ngono lho. ngene. Ayo ndang kripik gedang. Kowe gonggongan kripik lho, kudu lucu lho ya. Gonggongan harus lucu lho. Nggih. Harus lucu. Ada Nggih. toko Bojonegoro gonggongane kudu lucu. Mo 5 mboten angsal. Kok ora Sumpah bar iki lucu Mas. Bar iki lho. lucune. Iki tak susul nang. Ya ya. Lusu kok nyusul ya banget to. Mo 5 mboten angsal. Heeh. Cakep. Mas Yatmo Mboten rangsal. Tabuk tenan kowe. Tenanan. Iki kowe all round lho. Kowe dadi blong-blongan lho. Harus lucu lho malam ini. nggih nggih. Penutup lho iki ya. Nggih. Mo 5 mboten angsal. Hah? Mas Yatmo ndang gek budal. Enggak lucu toh? Masa- Kalau contohnya kayak dodok lho, ya dodok. Tutup piye tutup? Lah, luwah. Wong iki Dodok kudu ndak iki lucu. sekat-seket ngono lho. Ha. Penak mangan jajan sumur lho. Ono lho. Ono blong-blongan lucu. Sing lekas tok wis lucu. Iki dodok lho, dodoke wis lucu lho. Omong tok wis lucu lho. Nggih nggih. Heeh, yo. 1 2 3 4 5 Apa kuwi? karo kowe Mas Yatmo. Heeh, terus Mas Yatmo Mas Yatmo hitung-hitung lho. lho maksudnya malam pertama ngono Pak. Berarti Heeh. 1 2 3 4 5 itu nama-nama angka. Mas Yatmo ini malam pertama. Dodok. Ngene lho, Mas. Ning Wis Surabaya. Oh, atos wetengku atos tenan weh. Andan Edian kok. wis dodok wis weh atos wetengku enggak kuat aku. Weh. Ngantek wahing-wahing kira aku. Lucune dodok. Aku ndak kaya sapariane, ngono. Pak. Dodok kok lucu. Lah yo tutuk lucu. Gak saparian Pak aku. Ayo geger ya Pak. Iki pepundhen awake dhewe kok malah ora Kemudian malah sopan gitu. buletno pikiran saya. Matur nuwun nggih Pak nggih. Oke. Wis jegek e. Oke. Dek jegek wisan. Prengkel ya. Oke, kapan-kapan yo dina pinanggih malih Cah Bagus Amin. simbaku. Amin. Kalau Gusti Prabu Sri Bathara Kresna lagi obong-obong